Katuraken monggo kunci Mas niku masih melenggah langkung parigi nampi panghormatan sampurna dadi ati cara langan beksan dherekaken bakaran. Yuk bagi wekdal Setyo Margo Budaya. Yuk ceko jos ya. Jos. Suwede ora jamu tuku ning toko suwe ora ketemu pisan kalih Mas Miko suwede ora jamu ning Kalimantan adoh suwe ora ketemu pisan kalih Mas tukokno jajan apa wae dik nek ra roti alu wong waloh ditakokno prawan rondo ngendi wae nek ora sing loro iki aku ya moh suwe ora jamu godhong maniran suwe ora ketemu pisan Mas Miko kalih Mas Imam suwe ora jamu nok kutha Banjar suwe ora ketemu pisan nok Karanganyar tukokno jajan apa wae nek ra loro aku mau ditanggapno gong ndi wae nek Setyo Margo Budaya. Ayo dik aku ya emoh kowe aja mengkat-mengkot bocah kok ngono ndah setenane waduh nggone kok terus lah cintaku hanya kamu Lihat pohon pisang
Liwung Grojogan Banyuwangi nggih mangayu bagya sagung impor lenggah Mas Miko Mas Imam sakadang nggih nderekaken mangayu bagya sagung impor lenggah ingkang sampun katuran sampur dangadhem kalih mangayu bagya nderekaken pagelaran langan beksan midalem Bapak Yasmin minangka sampurngan terakhir sampur pungkasan barbaran lambai pun kadang-kadang yo sampak serempek yo katuraken sagung bareng so katuraken tepung dengan bakal pangi bagya pagelaran jengkar saking sasana palenggan lumampah wonten sasana langan beksan nderekaken yo kowe lah dalah sapa kledang-kledange aja nganti kere midalem Pak Yasmin yo sing bareng sapa oke siap Iki nun sewu nggih. Ingkang tasik rokokan rokoke disalahke riyin. Ngapunten pokoke nek dereng diguwak rokoke rong iso nggih pinangken saking Bapak. Kersanipun tertib aman nggih nun sewu. Kok nek ngecos kancane malah ora penak neh. Nggih. Ingkang tasik rokokan sepindah malih rokoke disalahke riyin. Ngapunten.
Dadiya ati sawiji nadyan apa tak lakoni pinggir pesisir kerojokan bisik bisik semayanan putra sejati urip bebarengan Halo, loro ati mandhape genduk dina.
bojone bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ora bisa jaga Terakhir. Panaragan pamit mulih dados. Seto kabeh nyawer stok ding. Panaragan setunggalipun pamit mulih bagi dibagi. Kandang
kandang reyong katipul endrang kenang loro salentro selopret belok jaran kepang nyungklak marai ikut macan mangap megap megap becagano alias ibra woto cokok gunang reyong prasajaga wis gembira Lilan ana pamit mulih yo yen kedong jadane yen nampa jodone tekung tak tresnani mung sakmene atur puji karya rarja sakum kure aja lali asring kirim warta aja lali ya dik kabare eman-eman ben jangan tega yen nganti digawe kecewa batin batene yen to nganti mengerti sia-sia. jadi guys sembah nuwun katuraken kata-kata muda mengayu bagian derek regahaken swasana iku ju Pak Yasmin sakwarga mekaten ingkang kula aturaken mbok menawi wonten kirang lagi nyuwun gong samudra pangarsami jadi nggih sugeng kondur sugeng papaken maneh sang hotel rahayu rahayu sami ingkang pinanggih nuwun kala nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.